Oh,
guna para naraga sakti ora guna. Bebasan tanpa tebih nerabasing meka mendung ngiter-ngitering jagat Wulandara ngapara ngudari gunung
Tungkul ngumbar babasan satenagi nawa ngimpi Warok Garuda Wisnu Satria Muda Samparyo. Ayo moro-moro Garuda Wisnu.
Hey yo, oh, hey yo, oh, hey yo, oh, hey yo. ayo, bapak pencuri. Nemo sang terbarongnya Indonesia. Oh
Hey
Semenika Bapak Tari Waros Romanggolo Bapak ingkang nomor setunggal. Nggih. Iki kabeh wis padha ngambruk Panarto. Nggih klesedan Mas Jaya. Klesedan. Iya.
J samenika babak pertama minangka pemanasan. Menika pambuka saha pemanasan saking rencang-rencang karo Daun Satria Muda. Iki pokoknya sing rawuh rene ora ming barang ketok tok Pak Narto. Nggih. Ananging barang-barang sing boten ketok menika simbah-simbah menika ingkang saking alam liya. Alam liya. Menika sampun rawuh wonten mriki kaperlu ngerameaken acara wonten siang menika. Mbok bilih semoga saja dari Dusun Gambiran Desa Ngulon salam menika waget dipun paringi gemah ripah roh jinawi Amin ya rabbal alamin. Kanthi donga panjenengan sedaya Nggih. lantaran seni budaya Nggih. wonten ing siang menika. Iki macam-macam dirawuhke mengkono babak warok, gedruk ana tari Tari Bali, pokoknya Bali. bareng-bareng demi menghibur masyarakat Dusun Gambiran dan sekitarnya. Khususipun datang putra ingkang dipun hitanaken niki Mas Gibran Putra. Nggih menika ingkang sampun dipun hitanaken napa dereng menika mugi-mugi putra ingkang dipun hitanaken dados putra ingkang solih migunani dhateng tiyang sepuhipun berguna bagi nusa dan bangsa Mas Jojo. Pokoknya selamat dengan bentuk yang baru. baru. Nggih menika anu adikipun ingkang dipun hitan Mas Jojo wonten Nggih. sebelah mriki nggih. Oh, niki. Nggih, Mas Gibran Putra menika. Mas Gibran Putra. Mas Gibran Putra kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Oh, Nggih. biyen aku supit kelas 3 SMP Pak Kelas Narto. 3 SMP Mas Jojo ora alot. Kuwi aku nganti digeret-geret. Oh, digeret-geret deneng-eneng karo tukang supite. Asine ra urung wani. Urung wani Tapi arep dipeksa-peksa piye meneh, yo. Iya. Pokoknya supit kuwi pepisan wae aja ping pindho. Sepisan bae iki. Soale ngapoki. Ngapok tetep kapok Mas Gibran ki tetep kapok iki Iya. Mas. Nggih. Mas Gibran, le supit arep dibaleni meneh apa ora? Kapok napa mboten? Tapi iki mboten minangka medeni sing liyane mboten Nggih. nggih. Pokoknya adik-adik semuanya, saiki supit niku wis ora lara. Ora loro, ora loro. Iki ana iklan ning radio muni supit ora lara ora lara. Soale Soale wedi. dengan majunya zaman menika alat sudah mendukung. Iya, Enten sing jerane laser. laser ora kerasa. Ora krasa. Mugano awak dhewe sebagai kewajibane wong Islam Nggih, nggih menika diwajibaken kagem berhitan. berhitan sunat nggih kagem adik-adik ingkang dereng hitan monggo ingkang hitan aja lali nangkap GWSM. Kanthi hitan menika dados ngibadah. Amin. Ibadah ya Pak Narto mergo hitan ngundang Garuda Wisnu Satria Muda sak menewake brayat-brayat penontonnya bareng-bareng Podo seneng kabeh. Lah. Muga-muga nggih. Mugano kuwi dadi berkah barokah. Amin. Iki sing nonton kene kabeh mendoakan supaya Mas Gibran Putra menika dados putra sing soleh Amin. berguna bagi masyarakat nusa dan juga agama. Leres Mas Jojo. Nggih. Pokoknya welinge pokoknya manut karo wong tuane, Nggih. karo guru ya Karo kudu gurune. digugu. Nggih. Pokoknya sekabehane hormat dengan orang tua, mugi-mugi kaya sing mau didongakake Nggih. iso dadi penerus seni Leres. kebudayaan Indonesia. Mugano Pak Narto iki zaman saiki oke cah cilik-cilik dolanane HP wae. Nggih. Kok esuk tekan sore dolanane HP wae. Ha iki suwe-suwe engko sak liyane ngrusak mripat bisa ngrusak sing jenengane semangat. Semangat. Sing sejatine urip iki janjane ora mung manteng layar HP tapi kudu obah pola. Obah pola. Ya syukur-syukur gelem mlebu sanggar ngono dadi iso melu nguri-nguri kabudayan Jawi. Leres berkreasi. Kadang bapak ibuke nek anake dolan ning pasar ngono kae, Pak Bu, ajeng nyuwun jaran, ajeng nyuwun pecut. Nah, iki kadang ana dolanan ngono kuwi dipun turuti mawon supaya nih masa kecil menika diisi dengan hal-hal yang bahagia yang berbau kesenian supaya nih nginjang niku saged dados generasi penerus. Iya. Iki sithik-sithik ning orang ngaji. Orang ngaji Mas Jojo ya sepenting dadi iso pitutur luhur. Ya, betul. Iya. Pokoknya kita dorong anak-anak untuk mencerdai kebudayaan Indonesia. Iya. Oke. Iya. Yo, satu galing lagu panyuwunan saking lah iki sing duwe gawe mungkin niku Mas Gibran. Mas Menika Gibran. nyuwun lagu Wiso Wis Tresno. Trisno. Mas Jojo iki sindane kok wis jedul Mas Jojo nang kene ora krasa ki. Ya, selamat datang Iya. Ceng Sania. Kok Oke. rada keri kepiye iki? Ado-ado mabur saka Kalimantan, Pak Narto. Kalimantan macet. Ning awang-awang kono macet. Heeh. Pripun ngabari Mbak Sania?
Nggih, alhamdulillah sehat Mas Leo. Oh, iki mau ning dhuwur kono kepiye goncang-goncang ora pesawate? Jan ya bergetar. Bergetar. Pokoknya aja cedak-cedak karo tukang base, soalnya tukang base iki sing ngisor bergetar ya, Wan. Waduh. rawan. Sikile iki lho maksudnya. Ya dipun paringi wisa tresna kagem menjani semuanya. Masih bersama Garuda Wisnu Satria Muda Indonesia punya bersama Sinden Trimos. Giduk-giduk plenuk-plenuk pokoknya asoy Pak D dipun paringi wisa tresna sumangga. Kepancut tak tresnani ending nyatane sliramu ra bisa tak anggepi.
Ojo tak tresnani endingnya tane seliramu rapi sota kepi Ayo Mas Adul, baroknya Indonesia. Ayo Mas Joko. Yo, oh, yo. Aturaken pengumuman dhateng tiyang sepuhipun Adik Aira, monggo enggal merapat wonten sakilen panggung amargi putranipun semaput. Sepeda meneh aturaken pengumuman dhateng tiyang sepuhipun Adik Aira kasuwun enggal merapat sakilen panggung amargi putranipun semaput. Matur nuwun.
Ayo podo seselahan ger bareng-bareng ono kene ono ing gampiran. Yuk salam magelake. Ayo para bola putra, bola karang taruna sedaya. Minangka seni budaya siang menika dadosaken anggugah jiwa seni kanthi luhur-luhuring budaya bebarengan. Untuk Aira dari dukun dicari bapaknya di samping panggung, samping kanan panggung. Sekali lagi pengumuman kami teruskan kepada adik Aira dari dukun dicari bapaknya di samping kanan panggung. Terima kasih.
kami ulang untuk panggilan untuk teman-teman dari adik Naila dari Sleman, teman-temannya atau keluarganya untuk merapat di samping kanan panggung di sekitaran operator sound system. Mohon sekali lagi panggilan kami tujukan kepada keluarga atau teman-temannya adik Naila dari Sleman, mohon untuk merapat di kanan panggung dikarenakan adik Naila kecapean atau semabut. Terima kasih. Memandek Rokok kakang kacirat tresno dinali-tali ning jiwa ngegandrung parasmu ora gampang nopo ati durung lilo kowe nyanding wong liya
Apa iki kasunyatan sing tak tampa wis lilakno hebat timbang atimu lara mergo rasa tresno iki ra bisa dipaksa durung lilo kowe nyanding wong liya mergo iki kasunyatan sing tak timbang atimu lara mergo rasa tresno iki ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglihake aku sumandhe Buka sini